Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel YouTube Pawa Reva Salwa. Hari ini kita mau mana, Wi? Belanja ya? Hari ini rencananya mau belanja. Gak cepu gimana insiden sipik bunda makanya gak iso iki. Bunda kakinya terjatuh. Terus ribet. Iki mau kemana? celonone dhewe. Soalnya kan gaginan ndek motor. Sama gagi-gagi pintang piket jarene. Aku gaginan. Lah sikil ku mlebune celana ngono lho ceritane. Aslinya rencana pengen cepu tapi iki seneng cedek-cedek gak apa-apa ning gone Mbak Dami kan. Pemirsa kemarin ya ada yang kangen, maksudnya kok gak pernah nonton di rumahnya Mbak Dami. Wis ki maksudnya belonjone nih cedek-cedek wae. Pesan Mbak Dami kita tinggal mengambil ya. Maksudnya kan tapi kok nek sama mone piro-pirone kan sama Oh, mungkin ngerti. urung ditimbangno kayak brambang bawang ya gak apa-apa genteni lah. Ya wis ayo. Kalau saya Dan berangkat. ini kamera apa? Hah? Gak akan baik kowe. Ya, Pak. Pak. Ayo kata kerja nama aku kerja nama dia aku. Aku cek nolak, Wi. Si kanan. Mah sama nek. Mama aku mau. Oh, gak tiba-tiba, Wi. Gak modelmu dandang. Iki aku tidak masalah, Gak. Wi. Sekarang masalah sekarang. Aku wedi aku. Ya Allah. Kok sikile me ora nyampe ngono. Apa? Gojekna aku malah nibo nangi malah nang. Nyampe. Mah. Oh, sikile kan plek ngene. Sampeyan jinjit ngene kok. Tapi yang sepenting aku iso. Ya. Mah aku tekan. Ya oleh. Ya. Engko ngontene carane nek mama gak iso rada adoh diadohno. Diingeti kamerane aja ngene, aja ngene. Ya. Kan sudah biasa. Ya masih ibu-ibu lah tapi jiwane masih terlalu ibu-ibu sing tukang dandang ngono kuwi. Kok wis guys kok berarti lanjutno. Wis sampai tempatnya bae. Ki pesenan-pesenan tadi malam. Dengan tuh bas ke, Bu? Ya. Apa bakal mayam? Mboten iki damel konten niku lho enten sing pesen wonten niku Bu. Sing pesen wong. Tiang waduh Ibu ngoten niku tiang luar negeri, tiang pundi ngoten niku Ibu. Diken ngendumke sekitar ngoten niku. Nggih, berbagi lah ki ambake niku berbagi. Ngoten Apa? Bantang. kira sampean delok catatane apa ndik nggih. Mbak. Mbek aku ning Dek Andi. Mesti apa ae blonjone terus sampean kono rek-rek. Mie, sawi. Nah, maksudnya kan sampean sampean kesto aku ndas. Tak tulis ndas. Gak ceker tok ketoke. Kali berarti Wi. Tasek lho. Ndas enten, Bu. Jangan gadah ndas. Tasek sithik lagi. Tasek berarti kok. Hah? Tasek. Sausé mbok telu Oh, ya? heeh. Yo kok Mas nek ijek kan kena dienggo sing hari Jumat. Tasek telu sama. Nggih. Kok Mas kan sampean njaluk oret-oretan ngono lho. Ini Solo kan, ini Solo. Kula ndak, kula Mbak. Solongan. Berapa bawangnya pun, Mbak? Engko ditimbangno. Enten niku, Bu. Kepala-kepala. Kepala pundak lutut kaki. Jahe, Mbak. Iya, maksudnya kan kok sampean nimbang dhewe kono lho Brambang milih kono. Brambange piro niki seprapat. Niki brambange sing ageng niki pinten Bu regine? Sing ageng pinten, sing cilik pinten? Nggih. Sing ageng 3 dosa nek sing alit. Sing alit niku lho alit. Oh, Ini seberapa, Mbak? gak kuwi tambahi sing cilik. Nah, yo kuwi kuwi ki sakon. Ya seprapat ya rong ngono ki karo cilik Kilo ngono lho. Napa? Setengah kilo, 15.000.
setengah kilo, Mbak. Setengah kilo di. Setengah kilo mbek dienggo sesuk neh. Niki. Niki Iya, lah. wis sekolah kowe. Delok sampeyan gedine ora urusan. Gak salim gak mbek aku. Cantik. Terus ora sama. Nggih. Kelas 6 wis sesuk SMP kowe mari ngene. Oh, Mbak, cah SD ki sangone 5.000. Anakmu tok sing sangone akeh ki. Kan anakku, Anake sapa? Anak pejabat nggih. wae kok. Niki. Nggih. Aku tak sangone 5.000, Mbak. Ya tak sangone 5.000 kadang nek gak sarapan kuwi kan. Akeh kowe lho kowe nang langsung mulai sangone 5.000 tak lanjut nah. Lho, malah akeh kuwi. Mantuk meleh. Kowe malah tak 10.000. Dan dhek nganu iso mulih dhewe mari. Yo kene kan. Setengah nih, Mbak. Iya. Saya timbangane beda karo nggonku. Lho kan Eh kuwi dikeki nganu paku wae Bu setengah. pakune lakno. Setengah elokno ndak ngono. Kuwi kan maksud dienggo Ora ora yo gak setengah kok. Ora dong, Mbak. ngono. Bokongku gede, Mbak. Ya tak bokongin, Mbak. Pokoknya gede, Mbah, sakniki. Lebih gede iki. Heeh. Iya, Mbak. Ternyata mantul-mantul, Mbak. Iya wis ngono wis. Aja langi. Pon. Mbak tak ada di Mbak ya tong olah. Terus bawange, Sampai dadi mantan bakal Blambang Mbak Hasid. bawange Rasido tapi. Ora sido. Saon di, Mbak. Apa? Nah, iki belanjane ini ada ayam, Saon. mie, terus sawi. Terus anu, Mbak, kuwi pre-ledri. Pre. Kemirine. Pre je. Retok lah cerita. Nggih, pre. Ngeten, Mbak. Iya. Dewan jenengan bidal sampitan, Bu. 16. Betul dagangan apa? Lombok ya tales ya. Oh, madam iki pokoknya masih produktif sekali, Mas. Biarpun anu ki tetep jiwane ki semangat. Pokoknya angger mboten gerah nggih, Bu, Mas. Sehat-sehat ki tetep teng pasar. Anak sehat. Nggih, pokoknya sehat terus nunggoni anak putu nggih, Bu. Nunggoni putune sampe jadi sukses kabeh. Bawangnya putih, Mbak. Nah niki wis dibuyut, nah nggih. Dados wong sukses, nah nggih. Lagi rabi kabeh aku bisa mulangi muga-muga. Nggih, wong pokoknya nggih bismillah, Bu, nggih. Dungane kan ngoten, jalukane sehat. Bawange seprapat apa sak? Seprapat, Mbak. Seprapat ambek cilik. Nah. Nah wis kuwi wis gak wis pas ya. Kakean malan. Oh, alah ya bakul. Ngono kok bakul jarine. Kurang sithik. Kurang sithik. Nah, bayine sama ngene Mbak Juni. Nggih, kalih Repa, bayine kalih Repa. Mbak. Bayine njaluk kisik ayah. Kisik kekere kan. Angel lho, Mbak. Nyelot kados sah cilik ya, Bu. Ya Allah, kisik ngono. Nggih, nyun kisik. Terus iki giat tekan awake mantun mekar terus ngimpes ngene menawi kan nggih gatel kabeh. Mbak, kan posisinya Saya kok cilik. Nggih, cilik sudah. tarik terus sing kasut. Ndak wong maem mawon namung sesendok ngoten niku pun. Apa, Mbak? Kataan nggih mutah ngoten. Mati kan. Dadi bakul anyar, Mbak. Bakul anyar, Mbak. Hitungan Terusan bune mene 40. mie, sawi, Terusan Sawi. ya sampai sini apa udah dicakar kayak Iki lho, Mbak, sing ini sawit lahir biasakan. dicakar mah 11.000. Tuhan buang pre wes. Iki. Nah, pre 4.000. saos. Oh, sudah saos. Kaos 15.000. Saos, Mbak. Kaos Nggih. 15.000. Telu, heeh, terus Gampang 15.000. Lombok. 10.000. jahe. Nggih. Ya. Nggih, monggo. Ana rokok. Nah, rokok. Tak salah lho. Lho. Bawang. Bawang patang. Ya masa on. Seprapat wau. Nggih. Bisa on. Nggih. Kemarin.
Terus kecap gak Mbak sampean kecap gede? Ono. Pinten? Ini namanya. Kita kan duwe. Terus apa neh? Saya tak eling ayam bakar sari. Heeh. Kita duwe. Oke, merica, Mbak. Merica sing biasa. Merica anu. Iki kita kurang Merica niku lek Bu bunder ngoten kae butir. Duwene iki ora ono-ono. Mboten napa-napa, mboten napa-napa ngoten. Nggih, Pak. Ngono ki lah. Piro? Nggih. Mbok kene 5.000 ora apa 3.000 ae? 6.000 lho, Mbak. Gak salah 1.000, Mbak. Terus apa nih sing urung enek? Jenengan niku masak napa, Bu? Rembang goreng enten. Masak napa, Bu, Nyan? Gak masak terus Mboten masak. terperan ku mang. Kayak putih. Oleh keluar artinya tatal. Oh, Apa-apa. Terus ana sop kuwi ta. oh, ngoten. Ya menes tok terterani ya. Ora kemasan itu ada wong tak bisa. Nggih. Yen sak pasti gede, Mbak. Yo kosek to. Kok ora dikeki ya. Plastiknya bayar lho ya. Plastik berbayar saiki. Enggak, oh, ada dibayar gratis. Gratis nggih, Bu. Ya, Bu, sapu ngoten niku pinten Bu? 5.000. Nika Apa le? sapu ngoten niku. Sapu apa? Sapu niku Bu, kula mboten gadah sapu Ibu. Seneni salwa kula Bu. Ayo kono karo. Ngoten nika. Pintenan Bu? Enggak ada. Nggih kula tak ningali mengke Bu. Bunda ra iso tuku sapu gak sapu larang kok. Betok entek talas ini lho, talas. Napa? Tek 20, Entek. Mbak godhog entek Mbak sampean. Niku Enak, betok enak. lha niku Ibu. pas sih, Mbak. 200 200 pas. ayo pas. Pas tenanan. Iki opae sing ngeterno tukokno sapu ya. Pinten, Mbak? Malah saya aku ora nggo dhuwit. Mas nyelak saya kok tekan omah tak joli. Saya tekan omah kok tak joli. Betok tek ya tak kai. No? Talas. Setunggal mawon nek nyukane setunggal mawon nek entek. Sampeyan gelem entek. Sampai kurang. Entek, sampeyan roh entek ora ae. Nah, Kuwi dikelola asem ya enak. dhisik Mbah Tan gerjangan TU sak godhonge telo niku wis seger lho, Mbak. Jenengan gadah dong telo, Bu? Mang ini tak kai dhisik ra. Iya. Ora kurang ora. Empun, Bu. Dan iki pinten iki? Ora tak kai. Iki diparingi. Heeh. Untuk bonus ya, kandhane Bojone Mbak Dami iki untuk bonus. Telas. Nggih, pun enek telas. Laos sing duwe. Laos sampean duwe pure? Kan duwe. Lah nek laos lah. Apa laos? Genjangan iki entek. Bon gak mau nambah. Asam. Empun enten asem. Sementara. Garing ya Mbah iki. Gak apa-apa. Karena Garing. Ya wis. Pe tambah apa neh? Wes, ijo. Tapi kira pe tambah apa neh? Ndang iki blonjoane digawa. Satu kresek besar karo kae kono. Oh niki enek kerane to saiki. Nggih, Bu. Ndang iki kula nek oh ngoten. Aku gak ero Mbak sing kene. Ya aku yo wayah mene orang sekolah. Hah? Perawan, ya. No? Perawan. Hah? Iki. Terus Mbak video no Mbak. Delok to kowe iki sisiran apa ora nek rambutmu ngono ki, Mang? Iki. Ate gak nyilak sisir bae kono ning jero. Sisiran yo. Kuwi nek kono nek sisir bae. Wis wis. Ndak mlebu kaki cepat. Anu nemi kamera. Kamera. Endi sangone? Kae lho pet sangoni bae kowe ngadeg Yo ril. bunda kok. 30 detik. Yo bunda. Sing ape nyangoni iki mbae moh kowe. Yo wis Nah. Wes kesane sisiran Bu, ayo sisiran sik. Kok yo sekolah ra sisirane piye? Kan iki. Bilang apa kuwi? Pun ayi.
Sisiran sik. Wes gue aku nih tas. Kok yo sekolah yamene urung budal ki piye? Mek 30 kurang ra? Mboten Bu, wong biasa wis langkung kok. Oh, dibuak mah. Diguak malah. Diguak mah. Sosis. Nyekeli ngoten niku mboten anu diguak malah. Bangetan. Bu, empun nggih matur nuwun ajeng mantuk. Nggih, pun. Assalamualaikum. Perjalanan mau pulang. Iki genan aku sing digoncekno. Aku asline digoncekno wedi mari sikile iki ora tok lho. Trauma waktu biyen SMA digoncekno aku diculno. Ya Allah, ya Allah. Iki penampakan desa Gaduh. Wih, ngono teh dalane disasano golongan. Aku makan bogosana sama ini tenan kok, Mbak. Penuh dengan intrik sama. Mbak sampean aku bocah sama nek ketok wendi tenan sampean. Wah, iki Kak. Di kene sekolah ya Yoyong. Nah, ini lapangan. Mbak, Sampai itu nih. masa 9 game, makanya kersane dijemput. Ya Allah, pulang guys jam 9. Ngono rasa sekolah lu anak Tapi memang aturannya kan harus bersekolah toh Mbak. Ya nggak bisa kalau nggak sekolah. Ya wes kok nek nyampe rumah syuting lagi. Kan mah manusia kan memiliki keinginan yang tidak bisa ditebak. Kayaknya aku menggebu-gebu pengen seblak, mama gak duwe seblak. Saiki aku gak pengen seblak, mbok tukono seblak. Aku pengennya chicken katsu. Besok tak tekan cekat kaso pengen sebelah mah. Tak sebelah dulu. Tak tak. Terus gak dibuka kuwi. Bunda barangnya esuk-esuk saiki yo men tuku sego pecel lah ora tau. Oh iya, aku mau masak. Ora tau gawe apa masak apa ya jane saiki mah. Kurang-kurang. Kenapa gak tau gawe chicken katsu? Mangan sepedirilan kok ngono. Mari saiki dia kan gak buat kota. Jadi sak karepku ndek mangan mbek opo iki. Iki sempet. Suwe ambek ngomong kok. Mandanda, itu juga ada. Hei. Itu juga ada pempes bayi. Maksudnya tipe ayam tetep ambune gak enak apa-apa. Kecuali ndek garing nek. Masa iya? Warna turu Mbak, itu warna turu. Ndek ngomong ora. Jangan bisa sing bener gak? Mangan sing ngongkong sing ngat. Kentucky. Sebelah. Sebelah. Iki tapi digoreng enak ya. Nyapa dah? Iki tepung. Kok crispy iki enak ya. Ini iki. Ini sih atas crispy. Oh iya. Yang sebelah jamur enoki. Apa aku gak betul senangnya sih sebelah jamur enoki. Kayak nek di sebelahi mendingan di crispy bener. Nek di sebelahi kayak rasanya kayak piye no? Alu-alu engko tak kuyahe tak goreng tak crispy. Crispy enak. Wow, belanjaan mama hari ini. Mau kan dodolan kromboloni kae iso tuku kipas sama. Mama kudune dodolan mie ayam iki kudune iso tuku. Asih. Oga, mobil. Innova. Amin. Anu, pelatih tak sing tulisane Innova kuwi. Kamu tidak punya kebutuhan untuk menyangoni anak bayar sekolah anak. Ya wis ah. Lah nek mama kan punya tanggungan di pondok. Ngirim aja ini alhamdulillah dapat ini bisa kirim. Jangan sana apa dah? Ini minyaknya Bunda. Utang iki ya. Utang mama. Ini ceker. Utang. Ini mentol. Ayam. Kak menyukai ayam. Ayam ceker. Ini Ayam mie ceker guys. kepala. Mie-nya pakai mie burung dara. Bonus DKI. DKI bonus badami ente. Oh, Nggak mesti ada yang bilang sus. Jangan.
Entek ya apa? Entek Entek kuwi, tales. tales. Anake tales. Kalau sih sing piye? Tales iku sing Lumbu, lumbu tapi sing rupane rupane apa ireng ngono lho kowe nek ngarani. ireng. Ireng-ireng ngono kuwi. Kuwi ana isine ngene iki. Iki lombok. Ada lombok. Enake engko jam piro iki masake? Ya iki tak otek-otek saiki. Terus Gimana penting kan saiki? iwake mateng. Iwake Masalah mateng, koyo gampang. mine kan gampangan. Gampang Ngono lho. bosok. Sing penting Makanya iwake. 30 porsi. Kenapa mama beli ini kayak gitu? Maksudnya kan koyo kapanpun diolah ki Iki iso. pas tadi. Ini 40. 30 iki 1 2 3 4 5. Iki sakmene 10, Nduk. Ya nek peh bapak 70. Oh, iki papat. Ya wah mbune Mbak. Dan Iki ya aku lagi mambu. kowe udah tamu aku kat wingi ku mampu obat pari. Nek kowe kan gak tahu anu, aku gak mampu, Mbak. Aku gak mampu. Diki Mbak. mambu gak? Iki mampu untuk mama biadek. Kowe gara-gara tak antuti, Pak. Dadi mari. Tapi cek mambu ijek buadek dahi obat apa? Tebu. Wah, lah ndas ngawel malan. ngene iki Ini lho. sajane untuk kompensasi lho. Dari jarak jauh kayak ngene opone sing ngobati jane ambune kok apa? Makanya petani akeh mati yo. Paling keracunan ngene iki. Gak kesetrum anu listrik iki. Kayak ngono apa sini ranjo tikus mandek sing ati. Dene lali nek kuwi mah dikek strom. Terus di anu ke strom dhewe. Om Bala mah jahat. Om mungkin nyetrum, ndang tandekna ya lari coba aja. Kan Demek saiki sithik ngono e. kebanyakan Demek sithik ngono, gak apa-apa kan mbok ijik nih ning kono. daerah Pati kebanyakan ngono kabeh wi. Wape dipasang Iya. strom. Kadang lewat kayak dah yo. Terus nek wong tiba kayak yo. Sing ngomong ngene. Apa wong memang sengaja? Heeh. Karanganku yang strom. Kadang kan anak wong sing mandek adoh gak ngerti kan nggo. Uyah pinggir jalan kan akeh lho. Strom lho. Iya. Nah iki rada piye ngono ndah ambune Iki pari. terlalu nemen iki, ngelus aku. Iki jane aku njaluk pauda kompensasi untuk Iya. apa nek arane? Kompensasi Pak obat pusing nih. Heeh. Njaluk obat Pusingnya pusing. apa ya? Paling merah lapak 5. Sapa? Kalau saya Kurang. obat pusing tablet itu 3 mempan ya pokoknya 5 lah Pak minimal kuwi tapi Per orang. 5 kali 3 kali 3 kali, 5 Tiga kali kali 3 kali 1. Iya. satu mobilnya pengen perlu. Oke. Oke. 5. Berarti 15, Pak. Harus kasih. Mau duitan bunda iki ngono. Realistis aja, Kenapa Bro. sih kita dibilang mata hijau? Padahal mata kita nggak hijau ya? Tapi ndek lah kalau duit Nah, hijau. hijau deh nih. Tapi kan sehijau kalian. Ya, Bro. Karena kamu itu masih anak-anak ya, belum memikirkan Orang kebutuhan. tak mau sebenarnya dibujuk. Kowe nek ngomong oh hidup itu ngene makane siji kan golek Tidak bojo sing usah sugih. dijelaskan ya, Wi, ya. Ngono ya, golek bojo sing sugih, sing pangarten, sing CEO. nurut, sing maksudnya sendika dawuh sing sama. Mas, ngono iki. Iya, Dek. Mas, ana ngisi. Iya. Mas, sing koi. Iya. Dan seperti itu yang bisa hanya Mr. Bean. Tapi Pak Silo ki mbek macam-macam. Itu hanya 1001. Wi. Tenan makanya dia pengen dibujuk ke Pak Silo tapi sing CEO. Marah tua aku Badami. Badami kan manane ada. Mesti tutup iki. Udah terus karo sapa mbak? Oh iya. Mbak kok dibujone? Lali guys. Ya wes guys, ini adalah belanjaan mama dan bunda di pagi hari ini. Belanjaan ini gue Mbah Dami ambek kalian juga nek Ini belum mama. beli plastik tuh ya. Oh iya plastik saiki piro mah? Ya enggak ngerti. Mbok plastik piye langsung plastik Plastiknya kresek. iki langsung nanti Lah iya, ngono iki kan enggak apa-apa kan gak bocor. Gak apa-apa langsung. Engko piye konsepnya? Apakah menyeluk orang-orang? Apakah ini langsung Piye? ini Pak. Apa plastik kuwi Mbak sing sekilonan apa? Sekilonan itu tadi kenapa tidak bilang? Lalu itu kemarin Madam pisan. Sekilonan mungkin ditulis. Iki lah yang saya ingin lagi. mie ayam nih gue nilai saling ngono kuwi adae? Iya wis gak apa-apa. Lah iya. Ini lagi. Heeh. Nah yang ditawani atas. Iya, langsung nganggo kresek. Tapi penaknya ya apa sing cilik, rada cilik, sing sak nggo digadah gelas Mbak Lina kuwi. Ya ampun ndak medodong ndak. Oh, rai. Kuwi nuk kuwi. Tapi kan kangelan untuk ngebokno mine wi. Nek ngene kan langsung mangkok pliek, ya nah. Ya pliek ra ora. Rada. Guys, terima kasih sekian dulu kontennya. Nanti ini next kita bakalan masak-masak engko ya.
di syuting ya guys ya. Ambek keseruannya piye engko berbagi. Sapune keri ya. Mata wis dong. Wes. Guys, engko bakal lihat lagi. Bye bye. Ya Allah, Gusti Mbak. Kenapa tadi aku